Gak enek uang sing tiba-tiba terlahir kuat. Gak enek uang sing kepengin montang-manting dewi. Gak enek uang sing nuker wektune dinggo nyambut gawe wae. Gak enek uang sing gak pengen bahagia. Gak enek uang sing kepengin uripe koyo ngene. Tapi emang dalane yo koyo ngene. Nek dikon milih, awake dhewe yo pengen lahir dengan keadaan sing kepenak. Walaupun ujiannya menungso beda-beda, ujian sing paling abot, ujian awake dhewe ra duwe apa-apa. Rawan tinggi awake dhewe tidak harga dirine karo wong liya.